Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh bin Qadir Anjilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh bin Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Iyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tabil Yahya Atalallahu Amra fi Siyah wa Afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriya wa bahriya khususan aba'ana wa ummadina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadana wa syayikhana wa masyayikha masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih wa khususan sayyidina kitab An-Nasuhah Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'an nabiyya bi ulumih wa amaddana bi asrarih wa a'ada alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man naha'a munkarin falam yantahi wa asarra ala munkarihi wa alaihi ay yajhurahu yujanibahu hatta yatrukal munkara wa yatuba ila rabbih minhu. Waman lan sapa wong kang nyegah sapa man hu ing wong sing nglakoni kemungkaran amungkare nyegah saking kemungkaran falam yantahi mangko ora gelem marani sapa wong sing nglakoni kemungkaran mau suruh netepi sapa wong alam kari ing atase mungkare wong kali mangke wajib ing atase man ayyajhura utahe arep yen ngenengaken sapa man ku ing wong sing lakoni kemungkaran mau uyujani balan ngedai sapa man ku ing wong hatta ya truka hingga ninggal sapa wong al mungkara ing kemungkaran wa itu ban taubat sapa wong ila rabbih marang pangerane wong minhu sange mungkaran. Iki kan bisa menerangkan tentang amar ma'ruf nahi munkar. Perkara apa yang wajib dilakukan seorang muslim ketika melihat kemungkaran? Nah iki wa man naha am mungkarin. Nek awak dhewe iku ketika mencegah ana wong sing nglakoni kemungkaran kan otomatis awak dhewe nahi mungkar ya, nahi mungkar. Lah kok wong sing dituturi iki mau sing dikandhani apik sing bener piye dinahi mungkar iku mau kok ora gelem mendek isak ditresno ae isak milih meneruskan kemungkaran daripada lereni kemungkaran maka falihi ayyajhurahu wa yujanibahu maka cara mana awak dhewe wis ben ae nek ora gelem nglereni ya wis ngono. Tapi dengan syarat awak dhewe ya tetep kudu ingkar ning atine awak dhewe tetep kudu ingkar. Aja mendukung, aja menyetujui apa sing dilakukan iku mau. Terus kemudian awak dhewe menjauhi hatta yadrukal munkara wa yatuba ila rabbih minhu. Sehingga orang yang melakukan kemungkaran itu meninggalkan dengan sendirinya apa yang mereka lakukan wa yatuba ila rabbih minhu dan ia sendiri bertaubat kepada Allah dari melakukan kemungkaran.
Wa qad qala alaihi salatu wasallam min awsiqi oral imani iku saking luweh kakae tali-tali iman al hubbu utai demen billahi ing dalam Gusti Allah wal bughdulan demen wal bughdulan bendu billahi ing dalam Gusti Allah. Dewe Nabi termasuk saking kakae tali iman, kakae tali iman yaiku apa al hubbu fillah wal bughdu fillah. Yaiku demen ing dalam Gusti Allah karo bendu ing dalam Gusti Allah. Manane ketika ana kebaikan dilakukan iku awak dhewe seneng, tapi ketika ana kemungkaran dilakukan awak dhewe bendu, gething, ingkar karo apa yang dilakukan iku mau. Terus kemudian wal yahdhar kulal hadar man umira bi ma'rufin wa nuhiya 'anil munkari minal kibri wal anafati. Wal yahdhar lan becik wedya sapa wal yahdhar lan becik wedya kulal hadari kelawan sakabehane wedi sapa man wong umira kang den perintah sapa man bi ma'rufin kelawan kebagusan wa nuhiya lan den cegah sapa man 'anil munkari saking mungkaran minal kibri saking sombong wal anafati lan tegese sombong keras wa raddil haqqi lan nolak perkara sing hak wal qauli lan ngomel li amri marang wong kang merintah amar ma'ruf mau wong sing merintah nglakoni kebagusan wa nahihi lan wong sing nyegah keolonan alinga netepana sira nafsaka ing awak ira wal yahdhar kulal hadar man umira bi ma'rufin wa nuhiya 'anil munkari minal kibri wal anafati wa raddil haqqi wal ghaili li amrihi wa nahihi. Dan kalian maksudnya wong-wong sing amar ma'ruf nahi mungkar takutlah sik maksudnya takutlah hati-hati yo ketika kalian iku amar ma'ruf nahi mungkar kepada orang-orang sing sombong, orang-orang sing keras, orang-orang sing ora gelem mengakui kesalahan. Terus kemudian sing ketika dinasihati iku malah cara mana membalik malah nyalahno genten. Hati-hati. Alika netepana sira nafsaka awak ira. Wa ma fi mana zalik minal kalami al musarrih. Bikarahiyatil haqqi kelawan sengit perkara sing hak. Fa inna maqastune kelakuan yuhsa iku den kuwatiraken alih ngatasi man inda zalika nalikane mengkono sombong min nuzuli mangdillahi saking temurune bendune Gusti Allah bihi kelawan man wa hululi ghadabi lan temurune bendune Gusti Allah alih ngatasi man. Mereka apa? Itu dikuatirakan mereka fa innahu yukhsha alaihi inda dzalik ketika orang tersebut orang kena dituturi cara dituturi ngono iku malah nyalahna genten malah muring-muring genten sombong keras menolak kebenaran maka dikhawatirkan ketika itu Gusti Allah bakalan murka bakalan bendu merga kejadian ku mau wa yakunu haluhu kahaliman walallahu fih idza qila lahu ittaqillaha akhadhatul izzah al ayah wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.